ya Rasulullah. Salamun alaihi ya Rabbi asani wa tarati akbata ya jiradal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami manggil ati lan pikiran mraso ing badan kabeh jeroan mujizat Rasul dadi pedoman minangka dalan mancine iman minangka dalan mancine iman sallallahu salamun alaihi ya Rabbi asani wa tarati akbata ya jiradal alamin ya uhailal judi wal harami ya uhailal judi wal karami kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rina lan wengi ditirakati diriadohi zikir lan suluh jangan dilali zikir lan suluh jangan dilali liwata rodi abada ya jiradal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinantir saking pangeran kabeh tinantir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asani wa tarati abada ya jiradal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami kalawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun gawe siya iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad
Nabi Muhammad panutan kita. Ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi asani wa tarati afaka ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Ayo ngakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata zahire ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate. Ya Rasulullah salamun alaih ya Rabbi asani wa tarati afata ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Lamun palastro ing pungkasane ora kesasar lan sukmane den kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese. Ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi asani wa tarati abata ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi